Ada ora kudol ora krosane kados gajah ibu. Beto-beto baksoe saiko dino. Buta gedemu sing gunung enak sambatmu musuh kudone ora kena kono. Ora memper banget kowe turu mangsa. Ya. Halo, sukunipun kados wajah tukang dodo ati mutak ping 3. Lah kowe mlebu to kemapanan. Wah, kowe turu judire iki munyo tapan kok sisane ulun. Ngomonganku sing ngarepe itu nugroho jarake kapok apa ora kowe wis kakek wis aku urung kapok tenan apa aku gak mau apa yen kapok yo bali yo ampun nyepelaken anjir ngeten iki ngeten gayane medal gunane lho makan wah iya tak trimo kabeh dene kowe nyembuh marang yuanane wae Budara mula wiwit dina iki nganti satero sing ora dadahe kerta wedono weh kuwi Petro kuwi kerta wedono alah kok ngerti wedine nek pangkat foto oleh kerta wedono pangkat berang-berang undangan ya wong kira yo budidayane ngono lah niki ngeten Gus godho ingkang wujud durga angkara durga samawestunipun tasih wujud mayang ngoten tesih gampang anggone badhe nyipati lan nyipataken lah adat klubya ingkang sampun Gus godho rencana menika mboten saya enteng nanging saya abot nah pramila saking niku monggo enggal-enggal mantuk ayo ndang bali
Mencorong cahyane Syadi saja. Syadi mentas antuk nugroho. Iya. Aton kabeh panganti kamu. Lah esuk kula sekete juru dia dipun Kakang Warudara. Pun Kakang uga melu bombong dene Syadi wis bali menyang Para nanging sawetara raja Sabang Syadi lunga saka praja nanging tanpa woyan. Iya diadiku wong bagus di. Para Syadi tutula Syadi lunga menyang endi dene tanpa paniwara. Iya. Kowe disakut karo ngapura menawa lungaku mau. Kari-kari para kandarane mantek setiaku nalika semono pancen tak jarak supaya ora kawran dening sapa wae minten kekayan. Banjur Syadi karepe sedya apa di kasulung trene rasaku tetapi karamane wong tuwa aku napae tedak turunku besok nemu kamu lan kawibawan. Banjur Syadi apa wis ngantuk pituduh saka Hyang Maha Wening. Panestu kabeh wae. Malah Dewa Narada Dewi kang maratekake menawa Wahyu Dayatu sarja marang anggare Warudara. Merahina semubang Hyang Haruna
kadinetraning uga rapuh sakaning ukila ring kanigara sagatar kini dunganing kumelir wuwu sing wini panca kelawan papetoke ngayamana waneh ring pagakan merak menguwuh bremara kusumaring para aswana syukur seketi jumurung dipun kakang banget rena nuninggih kakang Mas Werkudara kawula kinderek meminta mugi dayanipun wahyu saged sumarambah ring para kadang iya mangko dhisik ature Kyai Semar jare padha ngantuk tekane Werkudara ana watu karo sacak omrikati para kaki kondo lamprong nuninggih kakang Mas kejawi sanget anggen kawula ngabekti dumateng kakang Mas Dipati ugi kasulung raos bingah dene ing mangke anggen kawula ngadani upacara siraman saged tinenggan para kadang alang ugi jangkeping kadang Pandhawa iya ancen ora maju bungah-bungah wong tuwa ngene arep kira anak mongko ngandhut sepisanan para pondo pangeran tintaki nuninggih kakang Mas estunipun sanget anggen kawula ngantuk praptanipun kakang Mas Dipati wonten ing Madukara awit inggih namung kakang Mas Werkudara ingkang saged dados pepayung yuwanan ing lekasipun Harajuna Reka Kondo estunipun sampun watawis dangu arayi paduka wara Sembadra anggadhahi panyuwun dene panyuwun wau namung kakang Mas Werkudara ingkang saged anyembadani mongko pangidami-damipun wanudya ingkang nedeng garbini menika menawi boten dipun sembadani adat rupya badhe cinaket ing walang sangker mara kare kondo rintik damomo apa caruk wawan kang langka gedhe atine kula naskah ae Werkudara rawekah mudhun jurang munggah Bupati apa antane pangidami wala Sembadra sanget agunging panuwun kula dumateng kakang Mas Werkudara nanging estunipun boten wujud dedharan ingkang dados pangidami-damipun wala Sembadra nanging ing mangke lumadine upacara siraman parikedah kakang Mas Werkudara kang anyarirani sakit awet mireng pamintane yen wara Sembadra sakit kabeh kepali gawe dewa marwengkas nuwun mah dewa iku nulungan tapi kan harus nampan
Sastra